aja ya nduk aja. Kok iso aja? Dalang kuwi nek dalange rada bagus, laris engko rezekine akeh. Biasane dalang ngger bagus kok rezekine akeh. Raben. Ya Allah. Ojo dalang kan. Terus piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya mah. Lah ngopo? Ya dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to, dalam kesehariannya menghibur. Umpama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, pamane karo dalang Lek piye karo pamane? dalang piye? Kloro ati. Wasalingkan kula Wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Weh. Aku kok, Dik. Jas. Lulusan? Isi ya. Oh iya. Isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi iki lho. Anyar, Mas. Oh anyar. Aku rektore. Lintang Kairo. Masya Allah, artis Haji Kasto. Tepuk tangan kagem Mbak Lintang Kairo, Masya Allah. Tepuk tanganmu Ci, anu khas banget. Tepuk tangan. Ya. Ayo disepati ya. Oh nyemagake Sepati sing selindro ca, sing selindro. Oke, ya ya, monggo ayo. Hey. Oke ayo. Wilujeng dalu nok lintang. Wilujeng dalu Masya Allah. Om Gareng. Wong kok ayune ora jamak ngene iki anake wong pira? Hei. Anake sapa? Heeh, kok anake wong pira ki piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro to. Yo rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak. Anake wong pira berarti wakeh. Oh iya kaget to Mas. Kuwi sing kleru rak sing panompone kejeron to Mas. Oh, Nek iya, takokku anake wong pira karek mangsuli wong pira, Nduk? Wong loro. Lho rampung perkarane. Iya, iya. Wong aku sing anake wong sak desa ora geger kok. Piye? Kok iso anake wong sak desa piye berarti dhewe-dhewe? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane neng. Piye, Kowe piye? ngarani mbokku Ramban piye? Maksudnya wong sak desa ki bapakku omahe Gedangan, ibuku omahe Gedangan lho sak desa. Oh, penggo. Bapak jenengan dalem ndi bapak jenengan? Daleme Nganjuk. Nganjuk ibu. Nganjuk. Lho wong sak kabupaten malah. Lho. Oh iya, anake wong sak kabupaten malah. Kandhane yo. Iya. Wis bayangno kaya apa rupane Yezal. Iya. Lah Sugeng dalu. Sugeng dalu Dek Lintang Kairo. Nggih. Lama tidak jumpa kita dipertemukan ana ing Getas Cepu. Getas Cepu laras. Aku nek ketemu Mbak Lintang seneng tenan. Lah ngopo aku ya seneng lho Mas ketemu jenengan iki Mas. Tenane. Heeh, seneng banget aku. Aku ganteng sih, aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang ya kaya nyawang kebun binatang iki. Kok iso kebun binatang? Kowe iki mbarei nek munggah ki sekali-kali Mas. aja dandan gareng. Dadi Lah. ben masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham kok Mas Dalang. Jan tumpuk blek lho ning gone sampean ki apa-apa kebun binatang ki kewan iki iso dadi siji ning gone sampean. Iya enek wedhus, ya enek kirik, ya ora apa-apa. Piye? Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Ngantek direwangi oneng-onengi piye maksudnya? Aku ini kan gur menghargaimu to Mas. Piye kok iso menghargai ku sik Kok iso sik piye, piye? Mas? Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar ya dalang kuncoro, dalang kondang, Amin. dalang Nggih, leres. hebat, Amin. Ya. tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso rada? Lho, lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to, Nduk. Bae.
Alah. Lah gemagus Lho, lah. lho, lho. Leleng ngono kuwi. Ra percaya takok Mbak Ida lho. Hei. Leres to Bu Ida. Wong ya ora diakoni ngono kok. Lah, sapa mung ra ngakoni mau? Iya. Iya. Ora no, aku tenan gumun. Jenengan kok iso Pripun? cantik, luwes pinter, jasane nembangi yo asis. Iki kelas piro? Kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal SMA wis pacaran durung? Aja sik. Nah, mung pelingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang nom dihapus ya, Nok. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya. Ganggu belajar sementara nomornya Om disimpen. Alah. Mah. Kowe malah ganas kowe. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok kira nggih. dalange gragas ngono apa piye? Nah, piye kuwi, Mbok kira iya. dalange tukang ngentek-ngentekne sinden ngono apa piye? piye? Mbok kira Pertanyaan aku nih, Mas. ngentek-ngentekne sinden, kula netan tak entekne kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Enggak. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih. Ya bener ta, Nok? Ya. Sementara ini semua dihapus, simpen nomor Om ya. Ning ora ngene wae ngene. Sik. Pripun? Ngene, Mbak Lintang, Dalang. padha-padha jenengan wong wedok, aku Nggih. wong lanang, Mas Dalang wong lanang. Betul. Upama besok wis dewasa nih, wis dewasa lho tak sebut. Ya. Ora saiki besok wis dewasa. Ha. Upama golek bojo, kowe milih sing dadi gareng apa milih sing dadi dalang? Ayo. Iki anu. Ini bener iki. Kon milih sebagai latar belakang profesi. Lah. Kowe milih gareng apa dalang nek kon milih? Ya. Ya Ah. berat lho iki. Ganteng lho aku masam. Lho. Ya dalang no. Dalang to syukur we. Dalang. Milih dalang. Heeh. Aja ya nduk aja. Kok iso aja? Bisa. Dalang kuwi nek dalange rodok bagus, Ha-ha. laris engko rezekine akeh. Ha-ha. Biasane dalang angger bagus kok rezekine akeh. Raben. Ya Allah. Ojo dalang, Lah terus piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya mah. Lah ngopo? Ya mau dikira wong edan bojoku kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to? Dalam kesehariannya menghibur. Lah, Umpama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, umpamane karo dalang Lek piye karo umpamane? dalang piye? Kloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Ha-ha. Raben. Oh. Tenan. iki. Saestu to Mas Dalang. Ora, lah nyatane aku iki durung rabi ya. Alah urung lakoni kok. Urung lakoni. Wis to jangkah 5 tahun apa 6 tahun lho. Lah Wah. ping 3 rabimu. Lambemu. Bisa pengen telu ndak ya satu untuk selamanya itu. Lah itu Oh ya bener, prinsip, Mas. prinsip. Cinta untuk selamanya. Nek nek sah secara agama dan negara Ya. sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunai kan sekali. papat, Mas. Ya tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Ya. Beh, jan angel ya tiang niki nge Mas. Jane keng pundi to tiang niki jane? Oh, kandhane aku imbuh, Dik. Nggih, Ayo salam-salam sih. Salam-salam sih, Mas. Nggih, wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih, Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyo perukon, Oh, luar biasa. tumplek blek, Tumplek tek meringking. ngumpul dadi siji ya, Nok Iya, ya. betul sekali. Ditungake muga-muga piye muga-muga piye. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kawarasan, Amin. kawilujengan, Amin. kesehatan, Amin. tinebehna saking segala rupita, banyak rezekinya nggih, Mas. Sik, hop. Kok Nggih. enek sing muni amin lho? Hah? Amin, Mas, piye to jane? Ora enek kok. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep munggah kaji. Amin. Oh. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Ning nak tetep munggah kaji. Makasih ya. Nggih, ada malam hari ini Iya, live-nya banyak sekali ya, Wah, Mas. 1 2 3 4 Ya, piro, Mas? 24 25 26 28 29 Kowe ngitung tenan pura. Kowe ngitung tenan pura Lah, jane. iya. 83 Mas streaming. Mosok 83. Ora perlu hitung neh. Mosok dalang kok ngitung. Lah mula kuwi percaya ora wis to. Ya 83. 80 iki mergone dalang ya tagek tenar lagi hebat lagi kondang kuncoro mula sing streaming oke jajal sing mayang gak jenengan alah gak ngene iki Mas. Oh, upamane sing mayang sampeyan. Lho nek aku tetep bunjo saka iki malah. Alah padake cepete iki aku. Upamane dalange bengi itu akbar salam tapi Mas Gareng Jajak ki dalang Gareng Jajak nu malah luweh kok iki. Ki dalang Gareng penonton Jajak. ora ngene iki Mas. Malah bludak kok dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah.
Malah renek. Mengucapkan terima kasih dulu Dek Lintang. Nggih, sugeng dalu Ibu Ida, Mbah Kakung nggih. Kok Bu Ida? Dalam? Bu Dwi. Hah? Bu Dwi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastur apa dintok aku. Nggih, Lah. punten Ibu. Ibu sinten? Bu Ibu Dwi. nggih. Kalih Pak Badrudin. Bu Dwi wong jenengane lho malah aku kleru ngene iki. Malah kowe grogi ta kowe. Kowe mau ngerti aku pas gum dandan marai kok. Mula kowe yo grogi. Ye, aku mbok nabut Mbak Ida apa abot kowe? Iya. Tenan to luwih Nggih ganas to. ngapunten nggih Ibu. Nggih. Nggih mendoakan buat adiknya. Adik sinten wau Mas Dara? Wah, sik. Adik Namanya panjang namanya. namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalih Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Kalih adik Revan ya. Nggih. Semoga adik Revan sama adik Raska Heeh. menjadi putra yang soleh, Amin. berbakti kepada orang tuanya. Amin. Ya cepat tercapai cita-citanya Mas nggih. Amin amin ya Untuk rabbal kedua yang alamin. dihitan ya Nak, Nggih. selamat menempuh bentuk baru. Bentuk baru. Nah, lah kok ojo. Mbok takokke nyapa to. Wis rasa sok paham dhewe saiki ojo saiki. iya. Nggih tadi adiknya lo sudah request Mas. Request. Iya. Ngersake tembang. Ngersakaken tembang. Ngersake apa Nak? Niki wau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah-olah maksudnya kok. Oh. Piye to jane iki? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Iya. Kalih adik yang dihitankan tadi adiknya request sinarengan Mas. Oh iya, iki mau- Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak aja lali podang kuningnya ya. Oh, Ngoten. saking ibu yang Nggih. Romlah mau nggih. Nggih, mau kula pun Nggih. dikeroyok teng mriku. Iki mau ya ana pambutan burobah iki. Apa? Apa? Ibu? Rombongan gibah. Iki yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Apa Podang kuning kuning. Podang kuning dibawani ya. Nggih, Iki juga siap. sik karo tak selani maca-maca surat. Nggih. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji nyubade iki nyuwun caping gunung. Terus ki ana tembang kangen saking kula Pak Ibowo, oke. Terus ki Suharti Pawon bojo loro caping gunung, oke. Terus iki nyuwun gedeng kapilut kangen ing ati, oke. Terus iki apa iki? Oke men Mas. Lah nggih. Wis. Patah. Oke iki ana iki nyuwun. Napa? Wahyu malah surat kabar. Mbak Purwati nyuwun gungang gedeng Taman Sari. Terus ki nyuwun gedeng Nyidam Sari. Gede sesideman. Yo akeh men. Ya, ora apa-apa yo pokoke gremet-gremet watone selamat sareh-sareh watone piko. Leh. Yo podang kuning dibawani sik. Natian wujud temong peksi Agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gareng. Nggih. Pripun? Nadian wujude mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh jenengan yang menerjemahkan. Aku lho Ya. lulusan bahasa dan sastra, Dik. Wah berarti iso no iki. Alah turah gamping. Apa? Apa Nadian jare? wujude Nadian mung peksi artinya. Walaupun hanya berwujud burung. Iya. Wah. Nah. Peksi manuk. Iya. Manuk. Berarti adik sing dihitan peksine ya lah kok ngomong. Ya wis pokoke walaupun hanya sebuah burung. Ya, Walaupun seekor. Seekor burung kok seekor burung. Terus, Membuat tali asmara. Mas aja nangis Mas. Kok nangis ekspresi iki lho, Nok. Kowe ora paham kok. Ekspresi kok Oh nangis. iya Mas, kali disapa teman-teman WMC hari Oh ya, ini alhamdulillah. hadir semuanya, sugeng WMC, dalu Om sugeng Karno, dalu, sugeng dalu dan Om kawan-kawan. semuanya nggih. Nggih, Masya Wah Allah. sangat Mas Karno guyub juga hadir rukun. toh, Mas Karno? Komplit, Nggih, Mas. hadir hari ini. Nggih, Mas Karni Nggih. ketuane. Ya. Lah nggih, leres Bendaharane Mas. Mas Karni. Leres Oh. Mas Karno kok Mas Karni
iki. Ya yo Mas Karno ketua. Oh. Bendaharane Karni. Ya wonge dadi siji kuwi lho, Mas. Mosok? Heeh, piye to? Sekretarisnya kartu. Masa kuat. Yuk, terus. Halos manis tur merak ati. Artinya Lanjutkan. Loh, artinya apa? Lanjutkan. alus manis tur merati kok lanjutkan lho. Lah nggih. Pas iki aku ora mangkat yo. Kok iso pasti kira mangkat halus, halus. Halus Halus. dan manis. Merati itu apa? Merati itu mempesona. Wah, Paham nah aku lulusan sastra. halus, manis dan mempesona. Kayak Mbak Lintang Kairo. Halus, manis, mempesona. Karo Mbak Karo Mbak Ida. Mbak Ida ya. Terus Selingkan kula lana. wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Wah. Weh. Aku kok, Dek. Jas. Lulusan Isi ya. oh iya, isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi iki lho. Anyar, Mas. Oh anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro, Sapa kuwi? siji adikku, siji anakku. Iya. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga apa piye? Terus Golek isi podang jenar. golek isi podang jenar artinya Mencari seekor burung podang kuning. oh, jenar ki kuning. Jenar iki kuning kayak serasukan panjenengan ageman panjenengan jenar. Nek wilis apa Mas? Wilis ki pakdeku. Warnanya itu warna apa? Wilis itu. Widodo wilis jenenge Ya, wilis. pakdeku. Wilis ki Hijau. Hijau. Wilis kok ijo to? Wilis hijau. Alah lah iya ijo wilis ki. Jenar kuning, wilis hijau. Heeh. Abang nyabrit. Iya. Nang nggonku ora Mas, abang malah pedes kok. Lombok kuwi. Lombok. Terus. Kang Mas. Salah yo. Lali Ibu Mas. bunga lagu. Lali Kan ini Mas. ojo nyawang aku go. Ora nyawang aku grogi. Lali. Ojo nyawang aku. Ya. Iba nyapa mingkur rijane nyapa. Kok nek mbok sawang engko grogi meneh. Aku tak madhep rene ben gak grogi. Aku nyawang kene ayo. Iba bunga ing atiku. Betapa bahagianya hatiku. Lah nyapa? Kuwi artine kok lah nyapo iku melu-melu sing menerus nyapo to kuwi. Terus Nyanding bisa dadi tombo. buka celuk ya. Nggih. Heeh, dijogeti engko kendangane Gangga Mina. Yuk coba kaya ngapa ya. Seawan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggole sing tak sayang mobeng miteranggonku goleki ora krasa iso awan nganti bengi.
Mas Tulungagungan. Yo. Dik Lintang jangan duduk dulu. Nggih. Anu ya Dik Lintang karo Mas Gareng. Dawuh. Suguh, gupuh, lungguh arwe Mbah Kastur luar biasa sekeluarga luar ya. Nggih, biasa, luar Mas. biasa sekali. Nek nyugoto daharan miroso apa-apa sampun dicawiske. Nggih, laras wonten rawon, kerupuk, capar, daging. Ya kuwi sak anu kowe. Cah yo sembrono. Yo sak piring. Sing dikarep iki Maksudku sing dikarep beragam, Mas. sing dikarepke maneka warna ki yo kejaba ana rawon mau yo ana. iya. Asem-asem. Terus garang asem. Terus ana opor. Sate. Bakso mie ayam lontong gulai kentaki. Mosok to aku karo nek kuwi mang. Lah ya, kok aku ora nyawang lek nek kowe mau. Dedel lor kono ku lho nggih pasar mau komplit ya. Mas aku. Iya, toh, Mas. Dik Lintang,
Nggih. Niki ada permintaan lagi saking Sokibul Kanjat nih menika Mbah Kastur. Nggih. Yes. Jenengan satu kali lagi sesideman. Oh nggih. Nah, mumpung Tadi lah. adik juga request sinarengan Nggih, juga Mas. nanti iki mumpung cek gamelan. Oh nggih, gamelan. Mumpung cek dulu. gamelan, Nggih. sesideman diaturke. Anu bae, langsung dijujuk bawa sing terakhir piye ke? Nah, niku. Oh, nggih. ngoten. Terus tresno sesideman. Oke. Luwe becik patenono timbang pisahan mridya kang sulistya tari wangi samudana marang pulau warga garwalan praputra liwat kincanging alismu tatandur anggelandang rasaning atiku senadyan wis lingsir yosmaku aku isih mampu neladeni salahmu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduka animbrong jiwa ragaku kok kurang kahormatan mambrong rupa karo pinjo Tembang menika nggih kula kintunaken Mbah Kastur mugi saged dados jampi sayah, tombo kesel, kanca lek-lekan. Ya, lanjut. urip ana kota gedhe kawita tukane apa di sini kabeh apa-apa wae senadyan sesir
Dek Lintang duduk dulu istirahat dulu, Nggih. nanti penutup lagi sinarengan. Nggih, Oke. siap. Alhamdulillah. Niki wau karya besar Ki Haji Syukuran Suwanda. Leres saking Blitar. Blitar. Sisi Deman.